antare galak kok lek kok mung dituntun. Walah lek kowe iki ora ngrasake. Pak Guru to niki. Ngapunten Pak Guru, pangling ya. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa orang ya bengi-bengi ora apa-apa. Lah niki kenging napa niki antare kok namung dituntun? Ora aku iki Pak Sawan iki mubeng-mubeng. Biasa ngaruh ke murid-muridku. Nggih, yeah. Lha iki ra belajar di rumah online. Nah, murid-muridku kena ra dipantau jan ping dondoloyo dodolan sak karepe dhewe. Wah, nggih, ten kedah dipantau nek lare-lare sak niki, Pak. Ayo ya, bener tenan. Bani ngomong-ngomong iki sik bakul bensin nek ya men iki nanti ya sik buka. Wah, nek bensin riko ya, Pak, kesih ra ditebe. Napa? Go, dengan kula dereke mawon, Go. Ini kula isih gegawean to. Apa mawes apa ngendi kowe iki? Wah, nek kula gambel Pak niki kula iki pun ajeng wangsul sing prodo niki kaya jaring. Jan matur nuwun nek dengan meterke. Nggih, go kula dereke mawon, go. Ya, iki kula tak tinggal ten mriki riyen. Jan matur nuwun yo. Aku dulu keringet tulung nganti. Pak nggih, prewer nggih, Pak. Sami-sami, Pak. Monggo-monggo. Nggih, nggih. Siapa apa lek kira-kira? Mboten Pak namung dhuwur niku. Salam malam warga masyarakat. Malam. Malam kan. Malam kan. Monggo kan. Kuwi iki ben yo. Iki kan. Iki monggo. Enggak usah saya sini aja. Diri kotor, takut. Walah. Ora kan. Tak higienis. Sekarang pun di juragan ini kok dalu-dalu. Biasa juragan kok. Saya itu bisnismen. Time is money. Wila, apa ini maksudnya juragan? Wah, Kang, ini ramangan sekolah kok. Ini artinya ini waktu adalah uang. Jampi itu ini. Walah, Jok, zaman itu sekolah bian ini rekoso lah kok. Zaman sekolah saya ini. Apa-apa ketutan. Kamu anak kecil, kamu ngapain ikut-ikutan nongkrong sama ini? Harusnya kamu kan belajar di rumah, biar pinter, nilainya bagus. Ya kan sekarang belajar online toh bos juragan? Ya aku nggak HP, iso tak sambi, dan yang gini. Lah iya, bener. Tapi yo ingat loh, tetap rajin belajar, gak cuman online. Ingat pesan saya, kepintaran itu gak datang dari keberuntungan aja loh, tapi sesuatu yang diusahakan. Ingat itu loh, tadi lek. Siap bos juragan. Jangan cuman kencang ngetrung itu. Langgo hiburan ya bos juragan. Ini dok sama itu adiknya itu ada ya. Kerjaan gak? Nah, nah ikan. Nganggur, nganggur kan. Ya mengene iki ning cakruk niki. Nganggur. Oh kan. Besok mau enggak kerja sama saya tebang pohon. Mau enggak? Wah, Kang, mau enggak? Ya, mau juga kan. Mau. Ya kalau mau besok standby di sini jam 7 kalau mau. Siap kan? Ya udah, saya cari yang lain. Mau kan? Mau juragan. Mau. Ya udah, kalau gitu saya pamit dulu. Malam. Oh iya. Hati-hati ya, juragan. Bos, berani ninggali yo bos. Ninggali apa maksudnya kamu tuh anak kecil berani-beraninya? Hah? Bas kopi ya duit bos juragan. Kopi? Enggak. Berapa? Manut lah. Jan. Wah, senang nih cuman. Nih, 50.000 aja ya. Buat beli kopi bertiga. Oke, silakan Mas Nun. Tapi ingat, besok gajinya Jok sama itu siapa itu adiknya itu saya potong 50.000 loh. Wah, pulang loh. Apa-apa kan? Lho, Jo. Kopi. Hei, Jowes. Saiki, Jowes. Lek, kopi nang warung, wae saiki. Iya. Siap. Yuk. Boleh.
mumpung. Ana rezeki ya lah. Tukar. Oh. Yo. Melurudal lo, Jo. Siap Kang Gres pokoke, Kang. Datengmu di. Ha iki lho, tepungmu. Yo. Oh, karo golek anu walang lho. Ora anu digoreng. Pas siap. Puskesmas Pak RT. Gale pungane ya, Pak RT. Edan yo, Pak. Edan. Oh, nggih. Oh. Mbak, Ibu, Pak. Coba ngene. Coba nggih. Oh, coba. Pak RT. Piye to kon mung ini kok di. Wis wah, kurang embelane Mas. Cuk, wong tuwa. Maaf Pak RT, mung ki disurung Kang Jok ya Pak RT. Terus Kak. Iki mono apa iki kok wasi do. Njang Pak RT do mlayu-mlayu iki. Ning kono kae mung ki ana nganu, Pak Sep. Ono apa? Ono putih-putih. Amis. Ayo kene iki yo do wedi mlayu. Mlayu critane. Bocah dadi karoke dadi tileki ya. Ya monggo Pak RT monggo ten riko niko. Ah, kan. Kang sadale Pak RT. Cenanangan wong tuwa. Oh yo ampun Pak RT, mboten langsung ngajo kok yo. Wong durak kecil iki sak nopo to? Ajre kok Pak RT. Langsung bodo petuntang pertanten. Niku Pak RT niku lho. Pak RT. Kuwi, kowe Pak RT cilik. Monggo Pak RT. Tunggal kene yo mesti. Diri. Monggo niku lho. Ini kok enten apa Pak RT? Kok kembrubuk? Sing abune komis. Walah. Aja ngono kuwi. Amis lho. Amis Kang kuwi. Aja ngono to Kang. Ngerti amis. Amis iki. Amis. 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 Pak RT. Niki iki bagor kula. Niki iki isine jaring kali iwak. Niki kula wau ra jaring ten rika. Lah niki kula tinggal kula wau nyurung Pak Guru ketelasan bensin. Wah. Kuasno kene iki ledo tak semaput neh wae. Wis. Pak RT. Eh, lah semaput tenan. Ayo, ayo, ayo.